Wilujeng pepanggihan Sutresna Budaya sugeng dalu. Pripun kabaripun? Mugi-mugi tansah sehat tanpa obat, lemu tanpa jamu, lan seger tanpa dokter. Ditambah dompete kandel. Ing kalodhan dalu menika kula badhe maosaken crita cekak kanthi ira-iraan Manise Ibu kasrat dening Jaran Kore kapethik saking kulawarti panyebar semangat nomor 11 tahun 2006. Sutresna Budaya, monggo sugeng midhangetaken. Nis, gila, ana endas gereh kanggo kowe. Ngono iku ukara-ukara kang meh saben dina diucapake dening ibu. Sing ditawani endas gereh ya mung yang-yang wae. Karo ngesot-ngesotake awake nang ampeyane ibu. Ibuku ya eyange putri bocah-bocah pancen seneng kucing. Mbuh kucing saka ngendi tekane? Mesti entuk kawigatene. Mula ora jeneng aneh menawa omah iki kerep ditekani kucing sing ora genah saka ngendi asale. Malah ana siji loro sing wis dianggep kaya dadi bagian keluarga. Salah sijine ya si Manis iku. Kucing sing uluse putih mulus lan buntute dawa iku. Yen ora kelayapan mesti turu mlungker nang pangkone ibu. Apa? Kowe njaluk apa? Wis diparingi gereh no kok. Durung wareg ya? Sik, ndak jepoke iwak ya. Bu, mbok sampun maringi kathah-kathah penggakku. Ah, mung sithik kok. Mesakake awit mau ngeong-ngeong terus. Lah naminipun kucing nggih sagedipun namung ngeong-ngeong to, Bu? Wareg menapa mboten nggih panggah ngeten? Ora kok, si Manis luwe tenan. Gila, demekan wetenge lempit. Ngendikane ibu karo mijet wetenge si Manis. Aku mesem, geli dhewe krungu ngendikane ibu. Weteng gedene semono kok diwastani nglempit. Genah cetha yen kucing iku lagi meteng. Nggih, sampun Bu. Nanging nek maringi sekedhik mawon mindak tuman. Ibuku banjur mundhut endas bandeng saka lemari makan. Diulet karo sego anget njur diparingake marang si Manis. Kucing putih iku mesti wae ora nulak pakan enak. Mula ora let suwe sego lan endas bandeng iku gusis tandas. Pindah saka piring plastik nyang jero wetenge. Liya dina aku weruh ibu awan-awan sare nang kursi. Banjur si Manis turu mlungker nang pangkone ibu. Golek anget-anget. Sajak yang banget kucing iku. Bejo tenan dheweke duwe bendara kaya eyange putri bocah-bocah. Aku lungguh nang kursi cedhake ibu. Karepku mono kepengin maca layang kabar. Nanging swara kemresek anggonku miyaki layang kabar jalari ibu wungu. Keturun aku, wis jam pira to iki? Ibu wungu, krekal-krekal jumeneng. Nembe jam 12, Bu. Daru miyen, sampun kula cawisaken, kandhaku. Sik, engko sik, durung luwe kok, ngendikane ibu. Nis, kowe wis ngelih durung? Wah, wetengmu kok kemerucuk? Njaluk makmi ya? Kucing kok ngerti diajak caturan? Makmi ya, didulang apa piye? Ibu nggendong si Manis menyang pawon. Banjur kluthak-kluthak nyepakake pakan kanggo kucing. Apa kang ditindakake dening ibu tak jarke wae. Wis ben, timbang mengko gerah penggalih. Aku nerusake anggonku maca layang kabar. Nalika iku, anakku Ragil lagi bali saka sekolah.
Dheweke taun iki kelas 5 SD. Mas lan Mbak Yune sing loro neng SMA. Loro meneh SMP. 5 anakku. Akeh yo ning yang ditandingke karo zamane ibuku. Mbok menawa durung pojo-pojo. Priyayi jaman dhisik iki nek kagungan putra nganti las-lasan. Kaya ibuku iki. Aku dhewe putrane nomor 7. Bu, yang Tika lucu ya. Celatune anakku ragil karo nyelehake tase neng meja. Lucu piye toh? Pitakonku. Mosok kucing kok dijak caturan? Apa kucing ngerti yang dijak caturan, Bu? Ya mbuh. Coba saiki nyuwun pirsa karo Yangti kono. Mengko wae lah. Saiki Yangti lagi makani si manis. Ya wis. Saiki kono gek salin klambi. Wijik terus maem. Pakonku marang anak ragil. Nek arep sop, jupuk dhewe ning pawon ya. Anakku ragil mantuk, banjur mungkur. Dheweke mlebu kamar karo nyangking tasih. Tujune anakku ragil iki manutan. Senajan senenge gelut, nanging yen dikongkon mesti mangkat ora tau semoyo. Aku nerusake anggonku maca layang kabar. Lagi entuk 10 larik, ibuku liwat ditutke si manis. Sik, aku tak ngaso dhisik, ngendikane ibu. Loh, mboten daru miyen. Mangke lemes lho, Bu. Aku isih wareg kok. Mengko wae. Sik tak ngaso dhisik. Aku mung gedhek-gedhek. Pernahke ibu iku ora gampang. Ya arep kepriye meneh. Priyayi sepuh ki kadang-kadang angel dingerteni karepe. Dicepaki daharan, ora didahar. Dicepai unjukan, ora diunjuk. Nanging mengko yen wis wayahe, meja dahar dibereske, nembe golek-golek. Nis, kowe nang endi? Us. Suarane ibu madosi si manis. Sauntara iku langite njaba katon peteng. Megane kandel gumandul nutupi sunare srengenge. Dina rasane kaya wis ngancik wengi. Kamangka nembe jam 7 esuk. Nek ndeleng langite kaya ngono, sedhelem meneh genah udane bakal deres banget. Pus. Ibu isih madosi kucinge. Bu, kula badhe medal rumiyin wonten pertemuan kantor. Bapakipun lare-lare sampun enggoh. Kula tira rumiyin, Bu. Mangke menawi badhe dahar sampun cumawis. Kantun mundhut sak kersanipun. Menawi badhe mirsani TV, kantun dawuh yujah. Pun nggih, Bu. Kula tilar rumiyin. Aku pamit lunga. Dina iki aku kudu mimpin rapat neng kantor. Perusahaan roti sing ndak kelola karo sisianku. Arep rapat kanggo buka cabang anyar neng Denpasar. Ibu mung mantuk karo ngeterke aku tekan lawang ngarep. Wis dadi padatan menawa aku menyang kantor. Lan bocah-bocah mlebu sekolah. Ibu tak tinggal ning omah dikancani yuk ijah. 5 dina sakjroning seminggu. Aku kudu nyang kantor kanggo ngawasi para pegawe lan ngontrol lakune perusahaan. Apa sing dadi keperluane para pegawe uga perusahaan. Aku kudu ngerti lan tanggap. Kanthi anane yuk ijah ana ing omah. Aku ora kuwatir menawa ninggal ibu rada suwe. Rewangku iku bisa nyerateni darane sepuh kanthi gemati. Udane deres kaya disuntak saka langit. Nalika aku bali tekan omah. Sauruting dalan menyang omah mau, banyu budhek ngecembong nutupi aspalan. Sajake gorong-goronge ora kuwawa nampung banyu. Embuh merga kesumpelan sampah. Embuh merga udane sing pancen deres. Aku mlebu omah. Ora lali nginguk kamare ibu. Oh, syukur
Ibu lagi sare kemulan rapet, katon angler banget. Hawa atis ngene iki pancen kepenak dinggo turu kemulan. Apa meneh ibu wis sepuh, nanging kae wela jebule kucing putih iku ya ora gelem keri. Dheweke mlungker nang cedhak samparane ibu. Mulya tenan uripmu, Cing. Wis kira-kira seminggu iki hawane krasa adem. Srengenge kaling-kalingan mega kandel. Senajan wis udan bola-bali, nanging mega-mega iku panggah gemandul neng akasa. Swasana ngene iki jalari kucing-kucing ora neka nyang omah. Kowe weruh kucing ora? Ibu ndangu anakku ragil. Boten yang, wangsulane anakku. Nang ngendi ya? Wis pirang-pirang dina kok ora ngetok? Panggersae ibu. Pancen saploke si manis ora ngetok kira-kira seminggu iki. Ibu kaya bingung. Sok-sok aku ngunangi ibu pinarak ning ngarep omah nglamun. Nanging angger tak lokke mesti ora ngaku. Ora, aku ora nglamun kok. Aku ndelok banyu udan kae lho. Ibu iki kok neko-neko, banyu udan kok dipirsani? Batinku. Mbok sampun to, Bu? Kucing mawon kok dipenggalih? Mangke yen wancinipun rak wangsul piyambak. Mengko nek ana apa-apa piye? Menawa wonten menapa-menapanipun, inggih sampun namung kucing, Bu. Ibuku mendel, cethok ora rena mireng wangsulanku. Yo nalika iku anakku ragil teka lan nyuwun pangku eyange putri. Yangti, boten kagungan kanca caturan malih nggih? Aku krungu pitakone anakku ragil. Ana tembung sing narik kawigatenku. Kanca caturan. Yo, sajae iku sing ilang pirang-pirang dina iki. Dudu wujud kucinge sing dikersakake ibu. Nanging kanca caturan. Pancen nek tak pikir-pikir, ibu nang omah iki ora kurang sembarang. Kabeh sarwa cumepak. Prasasat kari ngendika mesti keturutan. Ndak pikir sarana kanggo hiburan ya ora kurang. Ana TV, ana VCD player, ana tape recorder. Ngersakake kelenengan ya kari nutul radio. Tur saben dina ngomah mesti rame swara bocah. Iwas mono, ibu ndak kira rumangsa kijenan. Wong sak omah mengurus butuhe dhewe-dhewe. Pakne bocah-bocah yen wis bali saka pabrik mesti wis kesel. Anak-anakku yen bar bali sekolah dolan karo kancane utawa nggarap gawean liya neng omah. Banjur bengine utek sinau kanggo sesuk. Aku dhewe yen wis ngurus omah karo keuangan perusahaan ya ora bisa diganggu. Cetane ibu rumangsa kesepian. Ora ana kanca sing bisa dijak caturan. Mula ya si manis iku sing dadi kanca caturan. Si manis, manise ibu. Nis, kowe nang ngendi? Us, cutel.